Bismillahirrahmanirrahim. Selamat datang di Rojab Channel. Jadi kowe nek ngaji bab wakaf ku wedi tenan. Bahkan wakaf cara mu'in itu malah ekstrem meneh. Wakaf li ifatin maksus, ora oleh dinggo ifatin sing wiri tilka ifah. Lha yo tenan, misalnya nyonton jauh, misalnya aku itu mbayangno masjid itu tiba-tibaan berjanji. Terus dinggo wong sing ngaramno tibaan ngaramno roh mak gentayangan. Wah, misalnya. Contohnya cuma kelirune ning fikih kuno iku contone nyon sewu kok wakaf ning Maliki dinggo Syafi'i. Nah cara aku orang pati ngefek kan apa? Orang pati ngefek aja cara orang pati kan dijak padha tope lho apa? Tapi nek misalnya mangkel lho. Kowe anu cokek. Terus wakaf masjid bayangan digo ya tibaan berjanji malam Jumat ya tahlilan. Terus digo wong sing ngaram fatwane ning kono, ana tambahane fatwane ning kono. Utawa walian sing ngono juga mikir. Kowe jenis ngono. Bayangno masjid ora ono tiba ora berjanji. Jebule nadire stoha, wa man istighosa. Iku ono ruhe yo. Menawa le kecuali ruhe ngerti tenan nak jebule sebener tuh guys, gak apa-apa. Tapi apapun itu, terus tau modern, Mas. Aku misalnya ki kuno, jenis klunak-klunuk. Bayangan masjid ya tiga mabadik fikih, tiga pesolatan, tiga ngelatih cilik-cilik usolli fardhu zuhuri. Nah itu sama hotel atau tiga ngono Mas. Jebule tiga modern, manajemen ekonomi kreatif. Setiap kegiatan itu apa? Manajemen ekonomi. Umat Islam harus maju, harus melek teknologi. Meskipun apik, tapi ngenes lho ruhe. Iya pesolatan iki ngono lho. Artinya itu al-waqfu ala masyarratahul waqi. Mulane kula suwun sing hati-hati lah soalnya nak uang publik sing wis kadung ana akate iku jaba otak. Kecuali sak kadare. Nah sak kadare kula setuju lah. Misalnya masjid wakaf 5 solihi nggo ngaji pendak Senin atau pendak Selasa tapi ngaji rutin sing ngrasa panggung ora usah kan sithik lah. Jadi nang utang tuh Mas panggung itu tolong juta berapa panggung itu nang wis 6 ya. Isen carane mau tak 3 juta ya. Ya itu. Ya iya, pira? 6 juta. 6 juta untuk anak lho. Mamure foto bakal masjid. Saya nyorot aja itu. Maksudnya cara kalau fikih itu harus ditegakkan. Maksudnya supados, tapi ya aja sini, negakno ora kudu sini, sosokan sini sosok. Kalau sering diparani pengurus nak daerah mriki kan kata ahli fikih. Aman lah kawasan masjid mriki niku kan ditunggu iki fikih. Mesti takokane ngono. Terus ibu nggo duwe apa ya? Kan duwe kas masjid ya nek iso aja. Ya gini kan gak jenis nek iso aja. Piye-piye niate wis kadung terikat. Tak warai kowe pengantil kena ora ya karepmu. Oh iya kadang tak yen wis kliwat mesti apa? Wis kliwat. Ya misalnya rondo-rondo sepo bayangno 20.000 ya enak ana kran-kran rusak. Ya mesti bayangane kan. Terus dinggo disongono ki itu numpak Minova Ribbon. Mulai dinggo. Wah ya kadang kaget sing amal kok duitku dadi iku misale maksudku niki fikih kula mboten nyindir siapapun ini fikih. Mulane kula piyambak nonton tiyang mondok mriki jenis orang yang suka apalannya jenis apa terus badhe ngamal mesti kula larang. Kula nu mboten jenis mondok ngoten, kula seneng wong apal mek ngaji fikih. Karena dia membayangkan pondok versi dia seperti ini terus dia ngamal sekian karena takut itu tidak sesuai keinginan dia. Wong kudu hati-hati karena itu al-waqfu ala masyarratahul waqi. Nah bapak nyantana malah lucu orang ngono tok wakaf kurang ajar ya wakaf kurang ajar dari bapak lah kok saged ana wong sugih nak kon wakaf pondasi ra gelem ya bapak dia nyantana nak cungkup entek akeh lah gelem lah kaya napa niki Allah bolak-balik nyumbang pondasi ku ora dadi-dadi. Berarti investasi akhirat ku ora orang berjalan. Kebar pondasi nganti ngumut nganti tahunan Mas. Berarti investasinya kan orang jalan. Tapi nak cungkup kan wis final.
jongkok besok wis digo Jumatan. Investasiku wis mlaku. Iku wong sugih jenis wong sugih. Sono neh yo wong iku nyumbang masjid. Tapi niku lho Gus keramike sing ngarep lho Gus. Iku yo. Lah kena nopo nangguri jarang kanggo masjid desa iku. Anane sop awal tok. Sop iku. Iya. Biar bapak cari bapak. Oh, wakaf ora ngajar, Pak. Wakafnya kecang. Lho wakaf niku wakil lho. Mulane aku ra pidato lah, rezekiku ambek Tuhan tepake aku. Wong tetep milih, iki sing jelas berak tetep milih, Mas. Tetep wong otomatis ya, Pak. Nah, duwe receh biasane sak kecekel, ora duwe gede tuh milih, iku otomatis. Milih sing jelas maksudnya. Jadi, yo keramik ke sofa awal. Masjid desa sofa awal lah ya, sofa kedua itu berapa ayo. Nah, Ramadan relatif so. Nah keseharian biro sing payu biro. Sofa awal tok. Lha iku misale keramikmu soft guri. Yo entuk wong rokokan nak berjamaah iku. Entuk wong rokokan apa? Ambek ngrasani tangga iku wis iku Mas. Jadi keramike ora go itikaf, wong rokokan ambek ngrasani apa tangga. Ambek bakas bal-balan ki bengi. Jelas itu ya? Loh jelas dong ini sini akeh ya? Wah kok syaratnya ku nakam dari bapak mulai sebenarnya di kiai ku hati-hati. Oh pola yang suka. Karena rondo kan gak mas di orang pola wis cong gue masjid gue apa tau. Kadang nyontok nyuwun sewu saking sopan. Cong gue keset telah sementing gue masjid. Dan terus ono pengajian gede dengan anggaran sudah diniatkan. Soal lagi yang sudah nah kecuali dari awal masjid besar itu dari awal kampanyenya juga untuk pengajian, berarti dari niat itu terbentuk mulai awal. Pokoknya ngiling nopo ya, jadi masalah uniku sing ikhtiar. Nah, ya paling ya semuanya gue lucu-lucunan ya ikhtiar itu. Nah, sepaneng aja kepala ramangan ribet. Malah ribet. Terus gue kira malas malah malah repot semua ya benar malah repot semua. Mengaku bayang no ya, misalnya podo-podo wong soleh, misalnya kalau wong soleh jenis seneng ilmu. Ya saya ulang lagi, aku wong soleh jenis seneng ilmu. Iku rawong istighosah 3 jam, misalnya aku wakaf yo janggal. Aku tahu ngaji halal haram tau orang amen wiridan itu. Terus ganggu mengganggu aja loh ya Mansur. Piye kan piye nganti gak roh halal mau isane wiridan. Padha sing seneng wiridan terus ana ngamen halal haram elinge pangeran kapan amen makmu masbuk be muafik apa dibakas. Terus nak nyembelih pitik kudu khulkum mbek mari nak ngene-ngene kok ora tau muni Allah iki piye kok malah. Artinya iku wong amal kan duwe versi. Setiap orang soleh kan di mindset sama. Misalnya jenis HP dia mungkin bayang no masjid itu digoder, digoder ngapal. Ali fikih bayang no diulang halal. Terus bareng masjid kena modern perspektif ekonomi global. Kompetensi umat Islam di zaman milenium opo. Oh kalau tahu ini kursus mubalek tangguh. Kaget kasih wakaf mas. Wong aku iku nglatih wong ben asukut assalamah kok malah digo. Jadi ini cara kula setuju. Jadi bahkan wakaf lito ifatin maksus. Iku dadi sartul wakaf sing ora oleh dilanggar. Cuma contohnya pas iku contohnya gak pas cara kuno iku kula kadang ngrapas. Nek terabas wong nganggo taifah padha bener, wong dhisik kan padha bener cara kula selang-seling gak masalah lho, Pak. Tapi ya mungkin di era ini seperti itu lah. Tapi di era kita contohnya ojo iku napa? Padha ya wong dhisik kan Maliki Syafi'i padha bener kan enak lah khilaf dhisik kan enak. Khilaf saiki kan keimbang Mas. Iya kan versus eling pangeran be ora kan ribet kan khilaf wong ngono kan ra mutu to khilafe. Yo kaget tenan. Wong ini contoh gampang kan Nabi rawuh teng masjid. Ini kisah nyata. Ada satu kelompok sing nangis-nangis ndongane pangeran, ada satu kelompok sing bakas halal haram. Nabi berdiri itu amahaula fayatuna wa mereka itu meminta sama Allah. Insya'a atahum wa insya'a manahum. Terserah pangeran jenenge wong. Ya. Tapi iki diskusi halal haram ku hukume Allah. Wa innama bu'istu mu'alliman, aku dadi nabi mergo mulang hukum terus gabung ning sing mulang hukum. Iku nunjukno madrasah atau hukum segala. Saiki ana wong muni madrasah ku maknane gedung.
Guyune keleleran. Wong bangun madrasah 2 miliar kuat. Gurune bisa ramen sak tukune sabun. Nah, akhirnya gedungnya apik mulange nglokro. Mboten iki mboten nyindir ngamuk nih. Mboten nyindir iki ngamuk. Lu jangan madrasah 2 miliar. Gurune tukune isu saya apa sih madrasah entek 400 juta wae sak kobere gurune iku disangoni sing pantes. Sing ben wayo ya kuat. Diutang iso nyaur, motore ra ditagih apa dep kolektor. Dadi mulang kok kuat kon rangno. Terus ana duwe akeh kan ora pati kereng biasane guru madrasah desa-desa tara di duwe terus kerenge ra karuan. Kan nyisake muridé lho Mas. Nah duwe akeh kan ora amal ya Mas maksude. Cerdas ora iki. Nah iki kan guru-guru eter-eter iki. Jadi mulang seneng Mas, nerangno wudu terus semangat kan sak sunat-sunate diterangno. Lah bareng gaji kurang. Wudu piye Pak? Wis kok biasa. Terus kaya apa? Tapi nak gajine cukup diterangno. Rai ku mana bitisari. Goliban apa? Goliban yang jagani nak ana mana bitisari sing ora golib. Kaya wong buta. Gaji 2 juta cerdas terus. Ya kula suwun guys. Lah terus misalnya kowe semangat nggih sumbangan madrasah dengan makna bangunan fisik. Terus ana sing ngritik, kula misalnya ngritik. Kan bener sing ngritik. Mestine orientasine ning taklim ora ning bangunan. Satu kali ke yayasan yatim piatu gedungnya api asinan yatimnya kelaparan. Gak maksudnya balik nih, jangan-jangan sekritik gue kok luwe bener. Lain kan nanti kritik gue, aku koyo nabi. Kritik tenang. Ih, nabi gue sing kritik sing salah, nabi ini sing bener. Nah gue bener sing. Nah, jadi kalau suwun apa ya madrasah, maksudnya pendidikan halal haram itu segala-galanya. Karena Allah itu paling tersinggung nak dicatat urusan halal haram. Sampai Allah ngendikan wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hadza halal wa hadza haram litaftaru 'ala Allahi kadzib. Mane kula mulai ngiyai Mas teng Yogya nganti saniki ora tau ora mulang. Kula khatam takrib nganti lali jumlah. Maksud tali saking nganti saniki kula mulang takrib. Khatam tak baleni khatam. Karena kalau orang bayang, misalnya Allah nggak maklumat halal, kemudian aku raro, jarang regani nih, pengiran sing maklumat lagi halal lagi. Kemudian tidak kamu kaji. Misalnya Allah maklumat ya, misalnya celeng haram, batang haram. Terus kayak orang Islam main wiridan, yo nyuwun ridani jenengan Gusti nyuwun swarga. Iku cara malaikat Jibril ijek ngurusi manusa. Memangnya Quran 30 juz mau apakah swarga ora? Swarga ora. Nah ngono sak lembar cukup. Swarga neraka. Nanti Quran 30 juz iku ana muharram bin nasab, khurimat alaikum ummahatukum wa banatukum. Ana muharram bir radha wa ummahatukum allati ardhanakum. Ana muharram bil musahara wa ummahatu nisaikum. Wah meneng masjid bakas jaluk swarga. Jibril halaman iku ilangi. Ora ngamuk malah ribet to. Tapi nek ora ngaji kok kan seneng, urut kabeh diwaca. Sing dimangkeli sampean ra paham. Tapi kan seneng kan semua yang diturunkan itu direspek, direspon. Iki ora, nek wong toriko ni ngono itu bulan-bulan. Maksud kula wong toriko lah kudu ngaji, nek kepen toriko bener kudu ngaji fikih. Nek ora gelem ngaji kowe ngaji aku, ngaji kowe ora pati ikhlas wong. Maksudnya gak meyakinkan, Mas. Lho, kula sering wonten murid-murid ngaji. Lha tanggom sing ahli fikih ada, mboten yakin Gus. Lah mboten jenengan kula mboten yakin. Ketoke saleh kula. Mateno wong. Lah jenengan wis mbok saleh sinten mboten penting, penting alim jenengan. Yo apik, penting ngaji apa? Ngaji. Bareng tak terono hukum yo nangis tenan. Misalnya kewiridan, umat mbok ajari jaluk Allah, jaluk terus hubungannya ambek Allah, nak Allah ngekeki dianggap apian, nak ora elek. Kowe wani judekno hukum ngono. Tapi nak kowe belajar halal haram, hubungannya mbek Allah aku wis bener ta ora? Ora kok aku wis entuk ta ora? Nangis. Tebenan wong apik den. Masuk Gus kula tobat, jeneng kudu tobat. Aku santai wae, jeneng kudu tobat. Jenengan guru kula dunya akhirat yo. Aja dia tenan Mas. Lah nek bapake pinter kula Mas. Iya. Tapi apa
Lho sing kula kuwatiri kan ngoten, kalau umat mbok didik hubungane Allah mbek njaluk, ndak semua umat tuh atine apik. Terus ngukur muamalah ya nak dikek Allah ya apik, anak ora. Tapi nak hubungane nglakoni hukume Allah, wong iku ngrasa dolim mergo ora iso melaksanakan hukume Allah iku apik. Ngrasa robana dolamna. Lah nek hubungane njaluk nuntut gimana? Dari sapa duha ngerti aku duha ya ini ono ya kere. Akhirnya institusi duha tersangka, institusi duha iki. Tapi nak mbok latih kerja ku sing halal. Di antara kewajibane urip ku qanaah. Ora ngarah gugat pangeran, Mas. Yo duwe sithik qanaah agak nyalano duha ora nyalano sapa-sapa. Engko bantu ono haram sithik ya istighfar kan lumayan. Bukti terus, Mas. Kus kula istighfar tenan tobat. Akhirnya di toreko loro, ini ijazah toreko sing resmi, sing moco sakmene moco sakmene. Toreko kudu ngaji fikih dawuh Gus. Dawuh pangeran ngawur ngaji fikih dawuh. Rubah. Salah caranya tuh ya tafaqahu fikih. Ora ono ning Quran supaya wiridan ngene ora ono sing ono ya tafaqahu. Gus waduh Gus ngawur kowe pangeran sing nyampeno aku lha iki tak maksud niku jen nek saune-unimu sing penting ngaji fikih ya beda misalnya ngene Mas misale toha wayo Mas mbok dongano ijal binahuma ulfatan muga-muga damai secara ilmu dongamu iku kriminal Mas. Kenapa kriminal? Allah wis nekdir nak wong wayo iku bahasa Arabe dorro. Wis pancen pantese wong wayo iku geger. Lah kowe iku berarti donga tentang takdir. Secara ilmiah iku donga nglawan apa? Melawan takdir. Wong Allah iku duwe sunnah. Di antara sunnah iku gawe wayoan iku dorro. Lah iki mbok donga supaya gak dorro. Iku cara malaikat bagian perdoroan iku kan. Oh iki menabrak. Jadi toha ya diamuk perkara order donga sing gak kredibel ya. Ki Hafiz ya diamuk perkara ngono kok dituruti. Amlane terus ana adab doa kok aja nabrak hukume Allah. Lah donga ya ana aturan. Lah misale kowe goblok terus donga ya Allah kula saged maca ikhya. Imam Ghazali yo tangi sa. Imam Ghazali lu kitabku maca kowe dadi apa? Oh nangis Mas yakin. Gusti ampun Gusti. Wong ngarang iku tangisan getih terus diwaca cah niku. Nah, iki kabeh kok aturan lho. Mulane donga ya didhawuhi urabakum tadru'am. Atrasu innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah ora seneng wong sing liwati batas. Maksudnya menabrak kaidah ilmu. Wong wayowan kok njaluk rukun kabeh. Ditungano. Terus malaikat bagian mau masing jaga konstitusi doro. Pantese doro kan ya tukaran, sayo cemburu iku sing sunat wae kon ngapusi kabeh. Akhirnya malaikat rapat iki kelainan. Gak doro-doroan apa? Bahasa Arabe madu iku kan doro saling membahayakan. Kowe donga menolak iku. Kali ini sampeyan ya Allah kula paringi dhuwit kathah sing boten kecoba kalian dhuwit iku. Ya kliru wong inama amalukum awaladukum fitnah. Wong donya ku anane go fitnah kok ndonga harta kula kuwatah tapi boten dadi fitnah. Ya dijenggeng sampe. Ya ora sing jenggeng Israfil, nah Israil. Tuntas. Jadi donga yo ana konstitusine, ana aturan apa ilmu. Mane Allah nyebut innahu la yuhibbul mu'tadin. Sabri sekian contoh doa yang disalahkan Kanjeng Nabi. Ana wong desa nguyuh nang masjid. Bareng nguyuh nang masjid wis kaya Raga Safi jenenge wong montok mabuk Jawa wis iso lah. Wong jenenge Islam montok iso. Wis bojone karo kabeh sejenis. Serembang barang padha wae gak usah. Ya kan normalnya orang yang masjid kan ya disentak. Ya disentak kan normal. Ya Kanjeng Nabi jenenge wong paling apik akhlake ya normale ra nyentak. Dadi Nabi ku ya unik. Sing pantese nyentak ya ben nyentak lho ngaku Nabi akhlak paling apik pantese gak nyentak. Dadi Nabi ku ya ora nglori sing nyentak, Nabi jen unik. Dadi Nabi pantese ya ora nyentak. Sahabat pantese ya. Wong kok nguyuh ning sisi. Ya dadi konstitusional kok. Ya pantese aku lho Mas ngaji ya ikhlas, pantese itu ya piye kan ya ono.
Ya pancen mosok aku kiai ini kok ora ikhlas. Tapi sing latihan kiai ngene iki kok ikhlas yo ramangan berat ya. Berat. Akhirnya bareng mangkel itu donga. Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Aku apal donga nang desa. Saking mangkel Mas mergo digo sentak-sentak nang wong desa. Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Mumpun Gusti sing perlu jenengan welasi mok kula mbek Nabi Muhammad. Liyane ra usah. Mergo mangkel oh. Mangkel. Tapi nyatanya Mbak Nabi dilurusno. Jong rene jong. Laqad tahajjarta wasian. Konstitusi rahmati Allah kan rahmati wasiat kulase. Kok mbok batas-batasi ku piye? Tapi Nabi ngendikane ya nek laqad tahajjarta wasian. Rahmat sing jembare ben tetep jembar usah mbok batas. Ya sunai Allah nak gawe doro iku saling curiga ya keben aja mbok lawan mbek doa. Leman maksudnya kalau ngeten wakaf itu penting, mulai kena wakaf masjid. Atau kudu wasiat sebagian gue pendidikan. Biar di masjid itu zaman Nabi Sugeng. Takuan pertama itu apa jom? Iku udah dungu. Ya saya udah Nabi nak dungu ya sakar-karpe kono. Allah ngersano itu sebadari nak orang ya. Dan iku jom, iku diskusi halal haram ya Rasulullah. Aku melok iku wae mergo agama iku mulang halal. Terus kula cara berpikir saya lebih dari iku Mas. Maksudnya zamannya saiki lho Mas. Sing kula wedi ku ya nak umat dilatih donga terus gawe taklek senenge pangeran berdasar mustajab atau tidak. Iku repot. Repot bagaimana sih? Ngeri. Berarti roh rahmati Quran bang tanggo sapi wis kene lancar. Nah ora apa Quran wae ribet to Mas. Ribet panjang nggih Mansur. Ane donga dikurangi lah, donga sing umum-umum ae. Donga sing mesti malaikat setuju iku mesti tok. Kowe Rabbana dzalamna anfusana. Mesti malaikat langsung muni ya tenan iku. Oh langsung setuju ya. Jawabe ana iku tenan wis jelas iku. Ya iya lek Mansur misale. Wes masuke balik lah donga Rabbana dzalamna. Oh langsung malaikat ana iku tenan iku. Sing kok ngarep deloki kabeh. Sing ayu sing elek ke apal misale. Langsung yakin aku malaikat nasi setuju. Praktek no itu mesti disetujui. Rabbana dzalamna. Jadi malaikat wana iku tenan. Bojomu lah setuju Mas. Mesti kan wis roh ngono. Karena itu langsung setuju kabeh. Tapi donga-donga sing bener rata-rata mau ikrar tok Mas. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna. Nah, artinya doa yang benar itu rata-rata bentuknya hanya ikrar. Ikrar mau ngaku Gusti kula niku dolim. Nak ngati mboten jenengan welasi nyebar. Mau ngono tok. Mergo hubungane wong mbek Allah iku ikrar sih. Aja kakean njaluk sih ikrar sih. Ikrar itu penting. Misalnya kalau Nabi Ibrahim sebagai manusia ya ikrar sih. Robin askantu min dzurriyyati biwadin ghairi. Niki anak putu kula manggen daerah sing tandus. Padahal keinginan mereka itu ingin sholat. Jadi jelas aturan ini donga kula sebagai manusia di kepentingan gak ada rezeki, gak ada duit, gak ada rezeki. Tapi anak-anak kula sebagai hambane jenengan kepentingannya harus sholat. Robbana liyuqimus sholat. Mun Gusti kula nyuwun nggih jenengan kei rezeki. Jadi jelas aturan ini. Kula nampa rezeki tapi kula di komitmen negakno sholat. Iku donga tenan waras sih. Donga pucuk papet rukun. Sing dijaluki hasud ya lho sempurna Mas. Dadi kesape donga ya ulfah karepmu ora. Ya dadi melane ana innahu la yuhibbul mu'tadin. Dadi ud'u rabbakum tadarru'a wa khufya tulisane innahu la yuhibbul mu'tadin. Tidak paling bahaya adalah mentaklek senenge mbek Allah mbek ora bergantung dongamu mandi. Orangnya sakit pangeran. Akhirnya mlebu ayat fa'amal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa'akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idza mabtalahu faqadara 'alaihi rizqahu fayaqulu rabbi. Jadi hubungan mbek pangeran hubungan untung rugi. Jadi hubungan mbek pangeran cek politik ya, hubungan bisnis. Lha iku lareni. Dan kula suruh seneng ngaji halal. Lha kula nu cara sampean teki cukup tak ulang fikih. Mesti ngaji rene ulang muhadzab to. Ayo maca kowe. Ngaji muhadzab terus ngaji kuping lucu kan. Oh enak. Kula ngaji kitab-kitab gede sorokan sedanten. Ya
Muhadzab Brian Gus Muhas ngaji Muhadzab terus Gus Ahya ngaji Mahali Mas. Gus Ahya ngaji. Ya wae kula nambah ngaji-ngaji kitab ageng sorokan standar. Nah sampean sanggup gak apa-apa. Rebo ngarep genti Muhadzab iku sing maca. Soalnya tutuk. Ojo nganggo penjalin kok lek nopo. Terus takon ke penyataan Mas ben ora di kasus no polisi. Bahwa penuduhan ini legal formal apa? Sah ya. Sah demi hukum. Tapi aja mati lho, engko ora mati. Kok dituduh terus mati wah ya repot. Coba Gus tak ngajeng. Ya apa kan? Jadi kalau suwon ngaji pakai mergo Allah paling tersinggung nak ono hukum halal haram salah. Lan sampai ono wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadib hada halal bada. Sekali salah dawe Allah taala litaftaru ala wahil kadib. Kamu mencatut nama saja. Kowe goroh. Yo goroh tiga maksud Allah ngersakno iku halal, kowe darti haram. Oh kayak apa Allah tersinggung? Wong hukum diwolak. Mulane termasuk murtad itu apa tahlilul haram bil ijma wa tahrimul halal bil ijma. Aku ora wiridan iku ora dosa, wiridan ora wajib. Sing wajib salat fardu. Tapi kowe ngalalo barang haram bil ijma murtad. Ayo riskan dia. Oh, riskan ra ngerti halal haram, taruhane murtad to. Iku aku ora jenis takfiri, dan yo ora jenis takfiri tak kopar kabeh lah. Aku kan mau muni goblok ringan. Aku tahu di loro kiai. Gus jiran sing muni goblok kok tetep keramat. Aku capek tau gano malah. Goblok kafir malah. Sama-sama gaya, sama rodok. Ya jadi halal haram itu penting. Akhirnya Nabi derek majelis sing nerangno halal. Terus dawuh Nabi wa inna ma pakai hasr wa inna ma buistu mualliman. Panjenengan aku dadi nabi kon mulang. Derek majelis. Gara-gara Nabi bergabung iku sing donga-donga rawani akhire kabeh wis semenjak iku ora ono majelis. Istighosah. Ojo cangkem. Oh, raja ora Arab. Perhasutan kok didalili. Perhasutan dilegal. Nggak boleh dungane dikurangi, ngajine di ndonga sakadaris. Ndonga sing mujmal ya, mau robana dolamna. Iku kemungkinan ya, nak malaikat roke patit Mas Jabe wis roh. Wong catetan ning aku banget roh. Roke patit. Jadi malaikat liyane wah nah iku bener banget apa? Ya iku wae, donga sing mesti bener iku robana dolamna. Iku sing mesti bener. Ya terus engko nek bar dolamna robana la tu ampun Gusti kula ampun ngaku zalim, sing penting ya ampun diadab lek Gusti la tu akhirna iku manane ampun. Ya malaikat akhirnya simpati wis ngaku wis capek. Terus malaikat adab ya seneng. Terus sampai Allah gak usah adab. Malaikat kan ya seneng. Timbang adab kan yang libatno alat pengadaban. Kan mendingan ras itu kan. Ribet. Ya cukup ya soal. Lah yo misale balene ning wakaf terus ana wong sing fikih kados kula ngeten iki. Misale kula niku al-faqih. Ngerti fikih nganti ngene terus wakaf masjid mau dienggo ngono. Ngono maksud yo tersiksa. Ki piye ora ana pengajaran di sunnah wal jamaah roe wong kudu seneng Allah. Ya seneng Allah nek ora ana riwayat Abu Bakar Umar piye ora ana riwayat ulama. Piye ora bakas hukum sanad iki piye. Ujug-ujug kok Allah kenale kapan lewat sopo ya clear ya. Terima kasih telah menonton channel ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, share, dan subscribe.